Lah para bapak, para ibu kang kawula hormati, niki mumpung dereng ibadah korban iki tasih tebih, kula tak cerita mawon sedikit tentang korban. Kersane mudah-mudahan ini bisa menjadi penyemangat kita untuk melakukan atau membeli kambing untuk berkorban. Korban itu bukan hanya dilakukan oleh Nabi Ibrahim, ajane mboten. Dari Nabi Adam niku nggih pun enten korban. Nabi Adam ingkang gadah putra Qabil Habil niku nggih korban. Saloke korban hasil bumi, yang satu korban ternak. Terus kemudian korban ini bergulir lagi sampai ke Nabi Ibrahim. Dan cerita yang sangat populer niku korban memang berasal dari ceritanya Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niku riyin nate dibakar, Pak, kalih raja. Jenenge raja Nabi Ibrahim nate dibakar kalih raja, jenenge Raja Namrud. Jenenge meneng kabeh iki pinter kabeh jenenge gitu. Jadi Nabi Ibrahim niku nate dibakar yen. Sakwise dibakar kalih Raja Namrud kok mboten kobong. Niki masyarakat umat Nabi Muhammad niku malah percaya, oh berarti agama sing digawa Ibrahim iki bener. Kan ngaten nggih. Jadi dibakar, keluar dari pembakaran niku Nabi Ibrahim kok mboten gosong, mboten kepletikan geni niku mboten. Tapi segar bugar kaya bareng metu kok kulkas niku. Dadi seger. Niku padahal bar dibakar. Kenapa Nabi Ibrahim dibakar tidak terbakar? Itu karena Allah sudah berfirman kepada api, Qul ya naru kuni bardaw wa salaman ala Ibrahim. Itu teng Quran. Gusti Allah matur kali api dadiyo awakmu iki adem kangge Nabi Ibrahim. Jadi akhirnya mboten panas. Wong geni kan asine panas karena kebiasaan. Jadi namanya hukum nggone ilmu hukumnya apa hukum aksiden napa-napa niku. Jadi panas itu karena kebiasaan. Lek Gusti Allah ngersakne mboten panas nggih mboten. Panas sih karena kebiasaan. Lading atau lading lah niku disuwekne nang nggone daging, suwek. Itu karena kebiasaan. Lek Gusti Allah ngersakne mboten tedas nggih mboten. Jadi semuanya itu kan karena kebiasaan. Lah, kenapa? Nyatane napa? Buktine napa? Malaikat penjaga neraka, jenenge malaikat sinten niku? Malaikat Malik. Niku tugasnya kan jaga neraka. Yo bendino jalan-jalan yang neraka mboten panas. Karena api dijadikan oleh Allah tidak panas untuk malaikat Malik. Jadi kebiasaan. Dan yang dunia niki geni kebiasaannya panas. Nabi Ibrahim setelah dibakar kali Raja Namrud mboten kobong, niku akhirnya masyarakat berduyun-duyun melok agamane Nabi Ibrahim. Termasuk sedulur-dulure pengikut-pengikutnya terdiri dari saudaranya. Enten jenenge Lut. Lut niku ponakane Nabi Ibrahim. Akhirnya dadi Nabi Lut. Enten malih tiyang setri wonge ayu niku sepupune Nabi Ibrahim jenenge Sarah. Sarah niku sepupu niku bapake Nabi Ibrahim kali bapake Sarah niku kakang adi. Terus sing setunggal gadah yuga jenenge Ibrahim, setunggal gadah yuga jenenge Sarah. Nah kemudian Sarah niki dinikahi kali Nabi Ibrahim. Jadi sepupu. Setelah mendapatkan banyak pengikut, Nabi Ibrahim terus akhirnya mikir awake dhewe golek nggon liya wae untuk membentuk suatu komunitas, satu agama yang dibawa oleh Nabi Ibrahim niku akhirnya pindah
pindah ke tanah Haran. Niku jenenge tanah Haran. Tanah Haran niku di situ terletak di antara Mesir dan Irak. Enten tanah lapang isine padang pasir. Nabi Ibrahim kali umatnya teng mriku. Setelah berdiam di situ ternyata pas wayahe ketiga niku mboten enten tuya. Tapi leres nggih dateng pundi-pundi ketiga nggih mboten enten tuya. Tapi niku jan mboten enten tenan. Sampai gawe belik niku lho mboten metu. Akhirnya Nabi Ibrahim niku mesakne umate nggih kata sing matur, Ibrahim golek anggon liya. Akhirnya Nabi Ibrahim pindah malih ke Mesir, teng bantaran sungai Nil. Teng mriku mboten enten sungai Brantas, entene sungai Nil. Sungai Nil niku sing menawi jenengan ningali teng peta niku termasuk sungai terpanjang di dunia. Panjangnya sekitar 6.670 km. Niku sungai terpanjang. Brantas paling piro? Kene Surabaya. Niku paling terpanjang. Sehingga banyak sekali orang-orang yang hidup di bantaran sungai Nil untuk menyambung hidup. Biasanya nandur apa niku cedek kali-kali. Akhirnya Nabi Ibrahim nanggone Mesir karena di Mesir ada sungai Nil. Begitu Nabi Ibrahim kali umate kali bojone Dewi Sarah niku masuk negara Mesir gawe perkampungan lagi teko Mesir niku ternyata diketahui oleh prajurit-prajurit kerajaan bahwa ada sekelompok orang yang mau masuk ke negara Mesir, mau mendirikan komunitas baru. Terus lapor neng rojo tentara niki. Terus apalagi berita kedatangan Ibrahim dan umatnya teng negara Mesir niki menjadi buah bibir semua masyarakat di Mesir. Tapi sing malah menjadi buah bibir sampai raja niku mireng niku malah Dewi Sarah. Soalnya Dewi Sarah niku ayune mboten karuan. Jadi rajane langsung matur, wis lek ngono Ibrahim karo Sarahe goreng. Ibrahim kali Sarah diceluk teng kerajaan. Raja niku begitu ningali Dewi Sarah niku langsung terpesona, Pak. Jadi langsung terpesona. Cara bocah saiki nggih TikTok niku langsung dinyanyekne. Terpesona atau gitu. Terpesona. Akhirnya raja niku gadah ngenangen iki dilebokne kamar. Ibrahim dilebokne kamar dhewe, Dewi Sarah dilebokne kamar dhewe. Tujuannya raja niku napa? Engko bengi tak parane iki. Niku tenan. Jadi raja sudah punya niat jahat. Nabi Ibrahim ya ndonga, Pak, nang ngene kamar sebelah. Ndonga, ya Allah, muga-muga ora terjadi KDRT. Kekerasan dalam rumah tangga. Ndonga. Jenenge Nabi Ibrahim kan nabi nggih. Yang ndonga kan ya dijabah kali Gusti Allah. Ditakoki, Ibrahim, iki sapa? Nabi Ibrahim arepe ngomong iki bojoku nang wedi. Akhirnya jawab, iki dulurku. Ora salah Pak ngomong dulure, mergo memang misanane. Jadi anake Pak apa? Pak Le nggih, tunggal mbah niki. Misanan nggih. Nggih misanan. Iki dulurku. Wis karena iki dulurmu dilebokne kamar terpisah. Bengi-bengi rajane niku mara tenggene kamare Dewi Sarah. Niku saking jaba kamar niku sing terbayang niku kecantikan Dewi Sarah. Wis menggebu-gebu lah. Mbasa lawang dibuka, mlebu ning kamare Dewi Sarah, lemes. Mengkeret, Pak. Lah. Akhire metune ning jaba semangat neh. Langsung terbayang nih, kebayang cantiknya Dewi Sarah. Begitu lawang dibuka mlebu neh, lemes neh. Ngoten niki berulang-ulang kali, mboten kok pisan tok. Wis akhirnya rajane ku langsung berarti aku ora oleh ngene iki. Terus diceluk Ibrahim, Sarah saiki metu. Metu akhirnya Nabi Ibrahim karo Dewi Sarah. Terus rajane ku matur tenggene Dewi Sarah. Sarah, cara bahasane cah saiki no,
cinta tidak harus memiliki. Sebagai rasa ungkapan cinta saya kepadamu Sarah, sampai takei jenenge hamba sahaya zaman riyin niku enten kasta-kasta budak. Niku jenenge digawakne budak jenenge Hajar. Jenenge Dewi Hajar. Dari perempuan berkulit hitam dari Ethiopia namanya Hajar. Niku lek teng buku-buku sing bahasa Inggris niku mboten Hajar tulisane, tapi Hagar. Wes digawani dikei oleh-oleh sebagai bentuk cintanya raja terhadap Sarah. Akhirnya Nabi Ibrahim medal saking kerajaan niku angsal wong wedok setunggal, istrine niku Sarah, sing kedua niku Hajar. Balik tenggene umate. Setelah beberapa kurun kemudian Nabi Ibrahim dari Mesir pindah lagi kalih umate teng daerah Hebron. Hebron niku cara saniki Yerusalem, daerah mriku iki. Daerah negara Palestina. Jenengan pun sumerep napa dereng? Dereng sami kalih kula. Kula nggih namung maca tok asline. Di daerah Hebron niku teng daerah Palestina niku Nabi Ibrahim hidup beserta Dewi Hajar dan umate. Tapi panjenengan perlu mangertosi para bapak, para ibu, Nabi Ibrahim niku umure empun 80 tahun tapi dereng gadah yuga. Jane Nabi Ibrahim yo ganteng, Dewi Sarah yo ayu, tapi umur petang sampai 80 tahun lebih dereng gadah yuga. Akhirnya cara omong-omongan niku biasanya wong wedoke matur to nang ngene bapake. Cara Roma Irama niku kan enten nyanyiane. Berpuluh tahun sudah kita berumah tangga, tapi belum juga mendapatkan putra. Dari sing lanang yo jawab, jangan bersedih, jangan menangis. Jadi ngedem-ngedem. Terus karena belum punya anak, akhirnya Dewi Sarah matur, bah, wi Hajar jenengan nikahi mawon, Pak. Jadi akhirnya Nabi Ibrahim niku nikah malih kali hamba sahayanya dengan budaknya yang diberikan oleh Raja Sanusat atau Raja Mesir niku jenenge Dewi Hajar. Akhirnya dinikahi. Nabi Ibrahim akhirnya gadah bojo niku kalih, gadah istri niku kalih. Nabi Ibrahim yo seneng Pak duwe bojo loro. Kira-kira yo sami kalih jenengan niku doae. Nyanyiane Dani kan senangnya dalam hati. Senang. Ternyata aneh niku aneh. Babaripun Nabi Ibrahim kok nikah kali Dewi Hajar. Niku tidak lama kemudian niku gadah yuga jenenge Nabi Ismail. Nabi Ismail niku nabi putranya Nabi Ibrahim yang lahir dari Dewi Hajar. Soalnya enten malih putranya Nabi Ibrahim yang namanya Nabi Ishak niku nggih lahir tapi lahirnya dari Dewi Sarah. Niku kejadiannya setelah Nabi Ismail lahir, setelah Dewi Hajar melahirkan anak namanya Nabi Ismail, tidak lama kemudian Dewi Sarah niku nggih hamil. Niki mulane bagian daripada metode tiyang lek mboten gadah yuga, mboten gadah anak, suwe umur tuwe gak duwe anak-anak, niku enten carane setunggal nikah malih niku nggih. Maka sing kono yang duwe anak. Terus sing kedua biasanya mupuh anak. Biasanya mupuh anak. Nah, mupuh anak niku nggih mancing ngaten nggih. Biasane. Lah niku setelah Nabi Ismail lahir, niku pada waktu niku Dewi Sarah dereng gadah yuga. Tapi Dewi Sarah niku cemburu, Pak. Sadurunge niku kasih sayangnya Nabi Ibrahim tercurah pada Dewi Sarah. Setelah Nabi Ibrahim niku nikah kali Dewi Hajar duwe anak. Praktis perhatian Nabi Ibrahim ke Dewi Hajar. Karena apa? Karena enten yugane niku lho. Dadi bengi-bengi nangis anake.
wayahe Nabi Ibrahim wayahe jatahe dina iki nanggone Sarah. Berhubung anake Dewi Hajar niku nangis, akhirnya mara nanggone Hajar. Ora mergo Dewi Hajare mboten, tapi mergo anake. Lek masalah kecantikane cantik Dewi Sarah, tapi ini enten anake. Anake nangis bengi-bengi wayahe jatahe Dewi Sarah, mara nanggone Dewi Hajar. Sing dicekel niku anake, terus ditimang-timang. Timang-timang kan ngaten nggih. Ini bapak niku seneng kali anak niku. Wis, akhirnya Sarah niku cemburu. Bah Hajar pindahno wae. Niku nak bojone Nabi lho Pak cemburu. Oh, malih bojone takmir doang masih cemburu. Akhirnya Dewi Hajar niku kali Nabi Ibrahim dipindah. Nabi Ibrahim nyuwun petunjuk, ya Allah, kayak endi iki ngono. Akhirnya Dewi Hajar niku Nabi Ibrahim angsal petunjuk saking Gusti Allah dipindah teng tanah Hijaz. Riyin jenenge Hijaz, saniki Mekah. Riyin dereng enten Saudi Arabia niku mboten enten. Ini negara Arab ngaten mawon. Saudi Arabia niku kan sak bibaripun Pak Saud dadi raja niku tahun 1924 niku Saudi Arabia itu. Mergo sing dadi raja niku Ibnu Saud, dadi marane Saudi Arabia. Riyin Mekah, riyin Hijaz niku jenenge Hijaz riyin saniki Mekah. Nabi Ibrahim angsal petunjuk saking Gusti Allah, anak bojomu dikek nangone Hijaz. Karena di sana ada tempat yang paling suci namanya Mekah. Tapi saat menika Mekah niku pun hancur berantakan, Ka'bah niku pun hancur berantakan karena Ka'bah niku waktu niku bar diserang banjir zaman Nabi Nuh. Nah, secara urutan Nabi kan Nuh riyin kali Nabi Ibrahim. Di Adam, Idris, Hud, Nuh kan ngaten. Ibrahim kentun. Jadi Ka'bah niku murat-marit bangunane mboten berupa Ka'bah, tapi hanya puing-puing. Nabi Ismail kali Dewi Hajar kali Nabi Ibrahim diseleh teng mriku. Teng mriku niku mboten enten banyu blas, mboten enten wit-witan, isine padang pasir. Sak nyawang niku jenengan menawi mbayangne cara umpama nate teng Mekah. Niku enten Ka'bah, teng mriku enten bukit-bukit niku gunung tok niku isine. Dibekali oleh Nabi Ibrahim satu kantong kurma kali satu kantong air. Air niku riyen damel kantong adahe kulit, Pak. Lek saniki kan enten aqua nggih. Lah adahe plastik ngaten niki kan aqua niki. Lah riyen dereng enten. Intene kulit niku, kantong kulit. Ya saniki enten aqua gelas nggih enten kok. Kula tak ngombe riyen. Alhamdulillah. Kurmane dimaem, tuyone diombe. Kurmane mboten enten to niki. Enggak mboten niki cerita niki. Aja sampe klentu, mau kayak kurmane diombe, tuyone dimaem. Kurmane dimaem, tuyone diombe. Sing niki sing modele Nabi Ibrahim niku, telas. Niku setelah habis airnya teng mriku mboten enten banyu, Pak. Jadi Nabi Ismail niku jaman tasih bayi niku melungker kehausan. Hampir kejet-kejet niku kaya-kaya pengen banyu. Sementara air susunya Dewi Hajar niku pun mboten medal. Bingung Dewi Hajar niki. Akhirnya Dewi Hajar niku usaha. Bingung wirawiri usaha. Ternyata teng mriku niku nyawang Bukit Sofa. Langsung melayu enek krelap-krelap ngaten niku. Dianggap banyu niku. Melayu teng Bukit Sofa. Ternyata teng Bukit Sofa mboten enten napa-napa. Wong ya ora enek, banyu ya ora enek. Tapi nyawang tenggene bukit sebelah niku jenenge Marwah. Niku nggih enten krelap-krelap. Mulai jenenge Fata Morgana niku. Kaya banyu. Akhirnya melayu nang ngone Bukit Marwah, ning kono ya ora enek banyu, ya ora enek wong blas. Tapi nyawang Sofa malih nggih enten krelap-krelap malih. Jadi Dewi Hajar niku lari-lari kecil dari Bukit Sofa sampai Marwah hanya untuk mencari air.
untuk diberikan kepada Nabi Ismail ternyata mboten enten. Makanya melayu cilik atau lari-lari kecilnya Dewi Hajar selama 7 kali dari Safa Marwah sampai saat ini dados rukun haji jenenge sa'i. Pinter-pinter kabeh sa'i jenenge. Jadi rata-rata rukun ibadah haji niku diambil dari peristiwa nabi-nabi terdahulu. Bar niku terus wis kesel ora oleh banyu akhirnya mau melampah malih nanggone Nabi Ismail sing keadaane niki wis mengkhawatirkan sekali. Tapi enten swara. Kaya-kaya ene swara duk duk duk. Kaya ene wong macul. Tapi mboten ketinggal. Tapi Dewi Hajar langsung matur, kula ngerti teng mriki enten makhluke Gusti Allah. Pun lek memang jenengan saged nulungi anakku, jenengan ngetok mawon ngoten. Akhire hijab niku dibuka. Hijab niku penutup nggih. Dadi ning donya niku sakjane kan sing menghuni teng donya niki kan mboten namung menungso teng bumi niki. Enek jin, enek demit, enek macam-macam teng mriki. Niku cara dibuka niku tutupe awake dhewe. Niku teng mriku enten apa teng kira-kira malah kaya wong stres. Rono ngejak guyu-guyu, nang kono wedi akhire ngene kan akhire ngaten. Lha wong stres kira-kira kan ya roh barang-barang gaib ngaten niku. Lha untunge awake dhewe gak dibuka. Lah niku akhirnya Dewi Hajar dibuka hijabnya oleh Allah, ternyata teng mriku enten malaikat yang sedang menutuk-nutukkan sayapnya. Nanggone tempat tanah sing neng kono ya dipancali kali Nabi Ismail. Tidak lama kemudian muncrat banyu niki. Crot. Dewi Hajar niku saking senenge niku gawe kantong plastik kantong apa? Kulit sing ada banyu niku melayu karo ngucap Zami Zami. Dari teriakan Zami Zami niki banyu niku akhirnya dijenengi banyu Zam-Zam. Untungnya kok bengok-bengoke Zam-Zami. Cara kopi ngono kira-kira. Niki enten kopine to. Lho, banyu kopi. Kok tak ngombe riyen. Santai mawon Pak nggih. Akhirnya metu banyu Zam-Zam. Lingan. Ya Allah, aku ndeleh anak bojoku neng Hijaz, neng Mekah. Nabi Ibrahim niku budal saking Hebron teng Palestina menuju ke Mekah karena mimpi disuruh menyembelih anaknya. Tanggal 8 Nabi Ibrahim niku ngimpi kene nyembelih anake, mulane tanggal 8 niku dijenengi hari Tarwiyah. Karena Tarwiyah niku artine ngimpi atau kabar. Nabi Ibrahim dereng percaya lek niku mimpi saking Gusti Allah. Tanggal 9 Nabi Ibrahim niku ngimpi malih dengan mimpi yang sama, kangen beleh anake. Sebagai bentuk nazarmu yang dulu Nabi Ibrahim akhirnya paham, maka di tanggal 9 niku dijenengi hari Arafah. Karena Arafah itu artinya ngerti. Jadi ngerti bahwa ngimpi ini benar-benar dari Allah. Tanggal 10 Nabi Ibrahim ngimpi malih ken beleh anake malih. Mulane tanggal 10 dijenengi Yaumun Nahri atau hari Nahar, hari penyembelihan. Nabi Ibrahim budal saking Hebron Palestina sampai nanggone Mekah, ternyata dereng dugi Mekah pun adzan. Niku. Saya dik malih. Nangke sampai bar mon. Sampai Mekah Nabi Ibrahim nggawa golok, nggawa tali, fungsine napa? Nggih mbeleh. Dugi mriku enten komunikasi. Qala ya bunayya, anakku. Anak ini ku seneng, Pak. Ngetekan bapake sing pirang-pirang tahun ora moro, ora nyambangi kaya Bang Thoyib. Bang Thoyib kaya 2 tahun tok. 2 kali lebaran, 2 kali puasa ya toh. Niki pirang-pirang tahun loh, ora teko. Begitu teko, jadi Nabi Ismail niku sebagai anak kecil yang lagi ero bapak niku weh ngerangkul-rangkul bapak. Seneng Nabi Ibrahim matur, "Qala ya bunayya, anakku, an inni aro fil manam." Aku mau bengi ngimpi. Ngimpi apa, Pak?
awake dhewe kon korban. Sing ngongkon sinten, Pak? Gusti Allah. Ayo Pak, aku melok, Pak. Nabi Ismail niku lho. Malah menurut sebagian cerita niku kalau tali ini sing nggawa Nabi Ismail, kalau tali ini sing nggawa aku Pak. Nabi Ibrahim nggawa golok. Tampare sing nggawa Nabi Ismail. Korbane nanti Pak, ning gunung nak. Budal. Senenge mboten karuan, dijak jalan-jalan karo bapake sing suwe ora ketemu. Wis teko bukit niku ning kene, Pak. Rada dhuwur neh nak, munggah neh. Nabi Ismail kali mlayu-mlayu seneng mergo bapake ngejak jalan-jalan arepe korban. Basa dugi dhuwur niku Nabi Ibrahim matur. Anni adbahuka, aku mau ngimpi nak kon korban. Tapi sing tak korbane niki awakmu. Fandur madza taro. Wis saiki terserah sampean gelem apa ora piye pendapate sampean. Nabi Ibrahim lho. Nabi Ismail sing sadurunge niku seneng mboten karuan ketekan bapake. Begitu krungu kabar arepe dibeleh niku langsung wajahnya niku sedih. Tapi sebagai manusia pilihan Nabi Ismail niku mboten sedih karena awake dhewe. Sing dipikirnya kesedihan itu kesedihan bapaknya. Kaya apa perasaane bapake anake dhewe dibeleh niku. Terus Nabi Ismail matur, "Ya abatif al." Pak, wis saiki lakonono ae, Pak. Qala ya abatif al. Langsung wis lakonono ae, Pak. Satajiduni insyaallahu minas sabirin. Insyaallah, Pak. Bapak akan mendapati saya sebagai hamba yang sabar. Wis lakonono ae perintah Gusti Allah. Akhirnya Nabi Ismail niku ditaleni kali Nabi Ibrahim, taleni dilumahne. Terus Nabi Ismail matur, "Pak, lek naleni sing seret mergone engko lek aku dibeleh biar tidak bergoncang-goncang. Soale wong dibeleh niku ya lara, Pak. Pisahe nyawa karo raga niku ya lara. Engko lek bergoncang-goncang. Lho ini lho Pak, njenengan nate ningali film Jaka Sembung niku. Tegul gurune celeng tapi jek mlaku-mlaku ya toh. Nah, kalau saya bergoncang-goncang nanti saya takut pahalanya berkurang. Nanti sareng tambah seret neh. Cet. Begitu arepe dibeleh neh. Niku kan klambine Nabi Ibrahim kan dawa. Nabi Ismail matur, "Abah, klambine dicincing mawon. Daripada nanti banyak darah yang terkena baju nanti menjadi kurang ikhlas, pahalanya berkurang." Nabi Ibrahim nyincing klambine. Begitu arep dibacokne malih mboten mentolo Nabi Ibrahim. Dadi wis bacok ngaten iki mboten mentolo. Nabi Ismail matur malih, "Bah, aku diurepne mawon. Tengkurapkan saja saya, Bah. Karena apa? Lek aku mlumah Bapak mesti nyawang wajahku. Kalau saya terlentang, Bapak pasti akan melihat wajah saya. Bapak mesti akan melihat mata saya. Mata seorang bapak dan mata seorang anak bertemu jelas tidak akan tega." Terus akhirnya diurep nih. Begitu aja nggak dibacok malih, aja nggak ditugel malih. Ternyata dari arah yang berlawanan enten malaikat Jibril nggawa domba. Malaikat Jibril matur, "Allahu Akbar." Nabi Ibrahim langsung boten sios beleh Nabi Ismail terus ngucap, "La ilaha illallah." Nabi Ismail dalam keadaan mengkurep niku langsung ngucap, "Walillahil hamdu." Lha niku sejarahnya kalimat takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Ini kan ucapan Nabi Ismail, Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Malaikat Jibril, Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Lah akhirnya mboten sios. Terus akhirnya sing dibeleh niku wedhus domba. Mulane dari cerita menika para bapak, para ibu, setiap kita adalah Ibrahim, setiap Ibrahim niku mempunyai Ismail. Ismail kita mungkin mobil kita, Ismail kita mungkin anak kita.
Ismail kita mungkin rumah kita, mungkin istri kita, Ismail kita mungkin mobil motor kita. Ismail kita adalah sesuatu yang kita senangi di dunia ini. Maka sebetulnya Allah tidak memerintahkan kepada Nabi Ibrahim untuk membunuh Ismail, tapi sebetulnya Allah hanya memerintahkan kepada Ibrahim untuk membunuh rasa kepemilikan Ibrahim terhadap Ismail. Maka sebagai hamba yang mulia seorang Nabi Ibrahim diberikan tamsil kepada umatnya, terutama kita semua, bahwa apa yang kita miliki sebetulnya hanya titipan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada saat Allah membutuhkannya untuk ditarik kembali, kita semua harus ikhlas. Maka muga-muga kanthi cerita menika benjang sasi ngajeng niku bulan besar, bulan korban. Muga-muga kita sedaya saged korban, mboten namung korban perasaan. Kan saya kawula cekap semanten niki pun ngisah ngajine terus malih minggu ngajeng. Saya kula cekap semanten kupat kecemplung santen lepat nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.